Masalahnya neng publik itu disorot masyarakat. Ada syuting kuwi ya. Pomone sak zamane HP wong Jero-jero kolah kono Wis ono Facebook ora kekunci aplikasi. Terus itu rasa. Tapi ini gak iso. Tak mau nyanyi juga nang kono kok. Nek nyanyi piye ya. Wong tak mau nyanyi juga nang kono kae. Wah, juga terserah. Ya biasa. Biasa ning dari bebas di rumah. Oh iya Kan banding Lurah malah ganti tawani umum malah iya. masuk kabeh. Ora, saya sih biasa. ora ana dari rasa pirane. Dikasih lewat email apa nomor HP. ning aku anu. Repot ya untuk agama aku ya. Sing biasa kuwi aku Dan dia pengen juga. Iya. tambah Mula mangke jare aku sari ibaratnya paling apa? Udut, nang ngopi saya. Itu kuwi. Saya marian yo kuwi. Pada ngapa pecut ada apa? Wis Kagak keseta saya udut ya. ngopi ruang neklan-neklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibtighai mardatillah wa syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam khulafai rasyidin al-mahdiyina sayyidina Abu Bakar bin Umar bin Utsman sayyidina Ali sayyidina Hasan bin Zaid wa jami ali badrin wa jami sahabati ansuri wa bajri wa taqiyatu sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلى حضرة النبي إلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والأولياء والعلماء العلم والشهداء والصالحين ومشايخنا في دين كسان شيخنا توها شيخنا روتين أتين تساو Jabar Usun Syekh Abdul Qadir Jailani Qudsasallahu sirrul asyir. Al-Fatihah. Assalamualaikum ya lal baiti nubuwati wa manzini risalati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa mulana min jamin hada ila yaumil qiyamah usul ajengan sultan maulana Hasanuddin al-Bandani al-Fatihah. Assalamualaikum ya lal awliya ya ahlan nujaba ya lal audad ya lal nuqba ya lal urufa ya lal muhtala ya ghusl ya qurbi ya sultan hainuna bi qada'i khawaijina lakum waliladina sabaqahum syaghlila walam al-Fatihah. Ila hadrati jami masyikhina linjawi kusun kanjeng Sunan Gunung Jati Cirebon Sesar Bidayatullah wa jami salasila Cirebon wa ila Raja Sulaiman wa isa kita dikapi wa ila Sunani Giri wa ila Sunani Ampel wa ila Sunani Kalijogo wa ila Sunani Kudus wa ila Sunani Muria wa ila Sunani Gunang wa ila Sunani Terja wa ila Sejumatil Kubra wa ila Syekh Maulana Malik Ibrahim wa jami aulid disati wa ila khudrati ratin fatan dan ma'bintara wala kodrati kaya akan kepukenang wala kodrati Pangeran Hati Wijaya Joko Tingkir wala kodrati Pangeran Sinawung wala kodrati Pangeran Tejo Wulan wala kodrati Syekh Mustala Awal wala kodrati kaya ageng Selo wala kodrati Pangeran Samudra wala kodrati kaya ageng Pandanar wala kodrati kaya ageng Serenggi Waila kodrati Pangeran Samber Nyawa Waila kodrati Sultan Agung Waila kodrati Hironggo Warsito Waila kodrati para raja Waila kodrati para ratu Waila kodrati para siluman warga Sedaya penata agama Sedaya penata Waila kodrati Prabu Siliwangi Waila kodrati Nyai Sumbang Larang Waila kodrati Raden Walang Sungsang Waila kodrati Raden Ayu Rara Santang Waila kodrati Raden Ayu Raden
Pian Santang wala kodrati Sekholil Bangkalan wala kodrati Asim Asari wala kodrati Ahmad Dalan wala kodrati Mbah Dalal Warsono wala kodrati Muhammad Waktu Jangan wala kodrati Mbah Mahmud itu Asam wala kodrati Mbah Soleh Darat wala kodrati Syekh Zainuddin Hasbullah Kebumen wala kodrati Ki Hamzah Mani Pitmani wala kodrati Ki Amirul Fatah bin Ki Hamzah Mani wala kodrati Ki Lutfil Hakim bin Ki Hamzah Mani wala kodrati Pak Soleh bin Abdul Rahim wala kodrati Ki Khalimi bin Mutasir wala kodrati Abbas wala kodrati Abbas wa jami'u usulihim wa furu'ihim wa man intasaba ilaihim wa liman zara'a ilaihim wa liman talaqa ilaihim minhumul ulumu radiyallahu anhum wa lahumul fatihah. Wala khadrati abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa nakhususan ya Allah Ki Hasan Bisri bin Zainuddin Husain Ki Masud bin Satabaila Sunan Taufik ya Allah Husain ya Allah Bapak Wijanto ya Allah Husain ya Allah Jami'i ahli majelis alim bali rakyat semua moro dukuh serakin wa jami ahli baitihim wa jami'i talamitihim wa jami'i ikhwanihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bin ladun adama ila yaumil qiyamah syaghlillah wa lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Melanjutkan kajian kitab Sirul Asror. Al-Faslu Sadisu Ngasaro Fi bazani zakatis syariati wa tariqati. Hada utawi ikilah anggit kang bakal den ngendikaken dening bagi musnad iku al-faslus sadisu pasal kang kaping 6 ngasaro 10 pasal yang ke-16 fi bazani zakat tis syariati kang tetep ing dalem mertelaaken jelasaken zakate syariat wa tariqati lan zakat tariqah kados pundi pangandikane bagi musoneh. Fa amma zakatus syariati mongko anapun utawi pertelane zakat syariat iku ayu tiya yen to den iku ayu tiya yen to den paringaken apa zakatus syariat min kasbi dunya saking kasab saking usaha utawa penggaweane dunya saking usaha utawa pekerjaane dunya ila musarrifihi maring nasarofakene zakat syariat muakkotatun tur kang den wektu-wektu muayyanatun tur kang den tertentuaken fi kulli sanatin ing dalem saben-saben setahun min nisobin saking nisobe muayyanin tur kang den tertentuaken wa amma zakatut tariqati lan siji anapun utawi zakate tariqah iku faya mongko utawi zakatut tariqah iku ayu tiya yen to den paringaken apa zakatut tariqah min kasbil ukhrawiyati saking kasape saking penggaweane bangsa akhirat ila fuqara idini maring wong fakire agama
wal masakini lan wong miskin al ukhrawiyati kang bangsa akhirat. Wa inna sumiyat lan angin pestine den arani apa az-zakatu zakat den arani sedaqatan ing sedekah fil Qur'ani ing dalem Al-Qur'an. Kama kaya keterangan kula kang wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala dawuh innamas shadaqatu lil fuqara'i. Innamas shadaqatu angin pestine utawi sae pira-pira sedekah iku lil fuqara'i tetep kaduwe wong kang pikir. Li anaha krana temen setuhune sedekah iku tasilu bisa tumeka apa sedekah fiyadillahi taala ing dalem tangane Gusti Allah taala ing dalem kekuasaane Gusti Allah taala qabla antasola ing dalem sadurunge yen to tumeka apa sedekah biyadil fakiri ing dalem tangane wong kang fakir. Wal muradu lan utawi den wal muradu lan utai kang den kersakaken minhu saking tasola biyadil fakir iku qabulullahi ta'ala tinampane to tinerimane Gusti Allah taala wahyalan utawi zakatu toreko iku muabbadatun kang den abadikan kang den langgengaken wahyalan utawi zakatu toreko iku ayutia yen to den paringaken apa zakatu toreko as-sawaba ing ganjaran. Wa idza utiya mungka ari kalane den paringaken apa zakatu toreko kasbal ukhrawiyati ing penggaweane utawa ing usahane kang bangsa akhirat den paringaken lil asina maring wong kang duraka maring Gusti Allah kabeh lirido illahi ta'ala maring murih ridhone Gusti Allah taala bayak piru mongko paring pangapura sapa Allahu Gusti Allah lahu maring al asina misla sawabis sedekati ing padane ganjarane sedekah wa sholatilan padane ganjarane salat wa shomilan padane ganjarane poso wal hajilan padane ganjarane haji wa tasbihilan padane ganjarane maca tasbih wa tahlilan maca tahlil wa tilawatil qur'ani lan maca Al-Qur'an wa saqoi lan padane ganjarane wong kang lomo wa ghairi dzalika lan sepadan wa ghairi dzalika lan sakliyane mengkono as-sholati wa shomi wal haji ila kiri bayane zalik minal hasanati nyatane saking piro-piro kebagusan palayap kok mongko ora tetep linapsi kadhe awak dhewe nisi wong apa seun sewiji-wiji min sawabi hasanatihi saking padane kebagusane si wong payap kok mongko dadi tetep sapa wong dadi tetep muflisan ing wong kang muflis wong kang bangkrut. Walillahi mongko tetep kaduwe Gusti Allah taala wajib apa sing wajib as-sakhawatu sifat lomo sifat dermawan wa ilalan lamun ora dermawan ora lomo falasa mongko miskin kama kaya keterangan kula kang wis dawuh sapa alaihi salatu wasalam aflisu utawi wong kang miskin wong kang larat iku fi amanillahi tetep ing dalem keamanane Gusti Allah taala nang dipit daro ini ing dalem desa kang ya kuwi donya lan akhirat wa qolat rabi'ah ila kirihi Julian dan bapak orang jangan tuh Julia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah. Amma ba'd.
Tujuh dumateng sedaya jamaah majelis alit ingkang kula hormati. Monggo langkung rumiyin ngaturaken puji syukur dumateng ingkang sampun ngestuaken buktiaken pinten-pinten rahmatipun dumateng kula panjenengan sami. Kabukten dalu menika kleresan tasih wonten ing awal-awal bulan Muharram nggih. Tanggal pinten Mas Giman? Nah, wis rasa ngeling sing penting sawah rampung. Tanggal sekawan. Alhamdulillah ing dalam bulan Muharram menika kula panjenengan sami tasih dipun paringi kesempatan kangge ibadah dumateng Allah. Salah setunggalipun napa nggih menika nguri-nguri agamane Gusti, rerubungan, riyungan, jare wong Jawa ya saresean ben urip agamane. Nek wis urip agamane, wong mesti enak uripe. Jadi sik kebagian ya, niki tahun Hijriah, tahun baru Muharram. Ada 4 bulan yang memang itu mutlak hakullah di dalam setahun. Siji bulan Muharram, loro Dzulhijjah, terus telu Dzulhijjah, papat Rajab. Nah, bulan iki bulan-bulan sing mulia mungguhe Gusti Allah. Mulane do kebutan bisi-bisian Muharram surah. Nah, ya Mas Supri. Jadi makna surah iki nek ra dibahas engko ya nggur ngurupi ya ndak yo kanduri yo napa mleh ya sholawat yo yasin yo senadak bunga tapi lali kewajiban sing fardhu ain. Maka aja gampang kebodoh kebiare dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Kabukten dalu menika kula panjenengan tasih dipun paringi nikmat ugi rahmat inggih menika saking Allah. Dalu menika saged makempal manunggal bermuajah bertatap muka silaturahmi wonten ing majelis alit iki. Mugi-mugi ing dalam bulan Muharram menika kula panjenengan sami tansah pinaringan saras dohir batin awit saking dalu menika dumugi setahun mendatang. Bulan Muharram tahun ngaji mulih ben sehat wal afiat. Lara pilek watuk kuwi dudu lara nek nggo pilek watuk niku mboten lara. Niku wis lumrahe awak, kodrate awak, mesin motor dienggo oline kudu diganti. Umbel metu niku sebenarnya ngetokke penyakit. Nek gak metu malah bahaya. Mencret-mencret ya lumayan ngresiki lambung dari Kang Sulam. Nek mencret lho cilok kok itu. Pengen mencret terus bahaya. Jadi yo mencret yo brongkol, yo merokol. Bismillahirrahmanirrahim. Kaping kalih sholawat dalah salam monggo sareng-sareng dipun hayati dipun tawasulaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugia kula panjenengan sami tansah pikantut berkahipun sholawat wonten ing dalem bulan Muharram. Mergane kang namine sholawat iku sejati hakikine as-sholatu utawi tambahe rahmat takdim. Takdim iku agung. Nek pengen oleh rahmat sing agung berarti kudu maos sholawat. Wassalamu ugi tambahe rahmat keselamatan fit dunya wal akhirah. Nek pengen selamat dunya akhirate kudu napa? Sholawat. Hakikat makna sholawat itu adalah irtibakul qalbi, nyambung atine kula panjenengan kalian Kanjeng Nabi. Nek wis nyambung karo Kanjeng Nabi
Mengko kelakuane pun yo ditata kaya dene kelakuane Kanjeng Nabi senajan mung 5%. Nek kon 100% mustahil. Wis gak usah ngayal dur-dur. 5% cukup dari pilpres biyen ya. 5% dari 100. Lah iki yo kejur nek 5%. Wong sinau sing awet TK teko tuwek ngene masa 5%. Lah sering nyebutaken ayo ditakoni awake dhewe-dhewe. Tujuan cita-citane awake dhewe iki apa sak umur-umuran sakmene. Kecuali mboten sanes lan mboten lintu adalah husnul khotimah. Wis wayahe tobat sing tenan ora mung edokan ya. Mergo ya santai, pokoknya kudu tobat tenang. Nah, ora tobat disikat malaikat ngono wae. Iki malaikat rada galak. Nek wong ning dalan-dalan ya disikat ning dalan ngono wae. Dadi wong ngaji ya disikate insyaallah pas karo ngaji mudah-mudahan ya. Kaya ngaji mati alhamdulillah. Kula sering nek enek wong mati ngucap sik alhamdulillah. Sering-sering ya kula ngomong. Kenapa? Ya dijabar nih karena dunia iki peteng dedet mungguwe ati dipenjara karo badan jasmani sing sifate arogansi alias sifat Kula aja mbok penjara atine jenengan iku karo pikiran. Yang menjadikan langkah kita terbatas, yang menjadikan langkah kita berkapilah-kapilah, berkelompok-kelompok itu otaknya. Akal. Nek radikal gak ketemu. Nang pundi mawon Gusti. Akale manungsa enten pinten? Nek guru siji akal tok itu kalimat global. Ada rincian. Siji akal maasi. Arep wong kafir, arep wong Hindu, Buddha, Katolik, Kristen, Muslim padha duweni akal maasi. Memikirkan kehidupan isinya perut. Ora betul karo pitik. Akal masih. Ngaji ngeten iki memang gak gampang. Nomor loro, akal mi'adi. Akal kang untuk berpikir. Di mana kita hidup di dunia ini pasti akan kembali kepada Allah. Pasti di mana kala nanti jenenge kula napa jenengan nek disebut wong mesti ngucape umume innali alias mati neraka wis ora pati nang ning nek wis mati ne ati dampake ning pirang-pirang waktu siji akal apa Mas Budiman masih akal yang untuk berpikir kehidupan dunia ini setiap hari yo nyambet gawe yo ngibadah yo ngurusi omah yo ngurus sawah, yo masjid diurus alias disambangi. Terus akal hati yang berpikir untuk dari kehidupan dunia sampai ke alam kubur alias alam barzah, kembali perjalanan awalnya melalui alam kubur. Jenengan pengen ketemu sowan langsung mungkin ketemu Gusti Allah, perjalanan awal secara syariat harus mati melalui pintu kuburan. Sing wis ninggal wis genah. Selamat kok alam tinggal ronone meneh. Seberange apa meneh. Nah sing urip iki suruh genah. Mulane ayo digenahke ya. Linggih ya sila ya mesti nikmati wae. Ya Mas Ki ya. Wong sing urip iki rung genah tenan. Wong mati wis genah. Kenapa? Iso bubrah, iso ramah, iso api, iso wong mati mesti menang. Taat karo Gusti Allah wis karek taate kok niku. Akeh nyebute nek wong mone tukang maksiat ya mesti akeh nyebut. Ning neraka kuwi panggonane wong eling Gusti Allah. Aja kleru ya masuk rek. Wah, mosok panggonane wong eling Gusti Allah ning neraka. Nek percaya ayo dibuktekke ya. Iki kalimat sederhana, tapi nek asal dipedhot berarti
kesasar. Ning neraka niku panggonane wong eling Gusti Allah. Disiksa mesti Allahu Akbar. Ayo dan wana sing ngomong dan iki logika masuk, rasaku nerima. Bener apa kalau nek nang swarga ya wis ora bar karo Gusti Allah kok. Iya kan? Nah ning neraka sambat nyeluki Gusti Allah alias pikiran Allahu Akbar tujuh silite jas jare tukang bohong sok kok cangkeme jebret temujud teko brutu iku karena tukang bohong alias munine nek wis diunui pripun cara wong loro kan aduh lan iku disiksa alias Allah ora kanggo alias mubadir padha-padha eling lho cek doyan sego ngombe kopi ngeten iki metu napasnya mlebu berarti urip Allah mati. Jadi nek cek urip pasti enek angin sing mlebu metu. Wit matine fisik, uripe fisik. Ning nek matine ati. Wis gak utek-utek blas, ora utek-utek gak gerak blas. Enek wong aden buanter kalau boro-boro tak lereng sik renejan belum sholat. Ora malah tepang. Meneh iso-iso sing lagi dugem buanter keben aja krungu ya itu memang telinga setan. Jadi nek wong salah, nek salah terus mesti setan. Nek bener terus mesti malaikat. Ning nek salah kadang bener ya kala-kala. Kuwi berarti menungso. Nek aja sok rasa paling apik. Iki lanjut ngaji mleh. Bismillahirrahmanirrahim. Mau akal miati ya. Nomor 3, nomor 4 akal ruhi, nomor 3, nomor 4 akal kulliyi. Akal yang berpikir untuk dari kehidupan alam yang fana ini kembali kepada alam asal. Ora bakal ketemu maring alam asal nek ora belajar ilmu asal. Yo kamu gimana? Kalau ana kitab pikir nek iso ndelok ketemu, ora ketemu. Enake kitab apa? Tauhid. Ketemu Gusti Allah gak enak nggo kitab pikir. Enake tetep tauhid. Maka pelajaran pertama yang diajarkan adalah tauhid. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk pengira apa nggih? Surah. Pokoknya ini bebas nih mawon pikiran. Sikil kesel selanjar Mas Tio. Ngejet mesin. Mesin toh benar. Rakitan kecil karena daya ngaji. Yang penting mangkat ngaji. Perkara enak ngaji ora wis sudut urusane awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah taala wa nafa'ana Yulmi wa amadana fi asrihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faslu khamis. Al-faslu sadis. Al-faslu sadis wa asara fi bayani zakati syariati wa thariqah. Kitab Sirul Asra kang dianggit Syekh Abdul Qadir Jailani bab nomor 16 iku membahas tentang mertelaaken zakat syariat dan zakat torekot. Jenengan ngertine zakat napa Mas gimana? Zakat fitrah, terus zakat sawah. Zakat fitrah kuwi zakate wong umum alias bodoh. Kalimat am umum alias bodoh. Makna am itu bodoh. Am jasmani iki gak enak sing pinter. Bodoh kabeh. Jasmani ini sapa bodoh kabeh. Buktine nek mati ya ditapin. Ya gak sepi. Ya jar kowe nek sing ra ditapin. Enak. Ojo disalahke yo gak ada bendu. Karena apa hukum talqin setelah mati?
tenang. Nanti eling-eling aja dadi tukaran. Oke, Kak Jelom. Ora ngaji ra ketemu awake iki ra apa-apa. Kere-kere kan jadi iso ngaji kudu pede. Lah wis sugih ra iso ngaji nopo ngono wae. Iya kan? Kita punya hak membela diri. Wong sugih ning ra iso ngaji, wong melarat pinter ngaji, ayo menang-menangan. Ayo kae lara wong melarat, delalah kok iso ngaji, diobati dhewe. Allah raketan cekik mati. Nek wong sugih Gusti Allah mengambil hartanya dengan paksa. Engko ning kene ketemu dalil kere disenengi Gusti Allah. Budayakan hidup kene. Engko sik enek mau. Ning Al-Qur'an yo enek. Jenengan dadi wong kere aja cilik. Itu adalah salah satu wujud kekasih atau rasa welas asih Gusti Allah. Dikek sugih iso-iso wae lah ngidoni tanggane kabeh. Cuk kere nyong. Untung kudu tenan. Gladuk wong sugih. Bismillahirrahmanirrahim. Ampun ngantos nggih ngoten niku ya. Mumpung cek melarat bercita-cita mulia. Engko nek sugih nyantuni sesama. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma zakatu syariati. Anapun utawi sing diarani zakat syariat. Iki penting ya. Iku ayyu'tiya min kasbid dunya ila musarrafihi. Min kasbid dunya ila musarrafahu ila musarrafihi muaqqatatun muayyanatun fi kulli sanatin min nisabin muayyinin. Sing diarani syariat, zakat syariat. Salah satu contohnya zakat fitrah, zakat mal, zakat tijarah, dagangan, hasil bumi, kuwi wajib ditokne. Setahun pisan wektune Idul Fitri, zakat fitrah pira 2,5 kilo umume sing wis dadi patokan. Nek zakat torekoh beda melih. Niku mau zakat syariat. Duit 1 juta zakatnya pinten Mas gimana? Selawe. Nek luwih kok selawe? Oh, ning sing pokok mesti selawe. Misale 50.000 berarti sing selawe iki sedekah. Aja ditolak ya Dan ya. Iya. Mbah, iki ane Pak, zakatmu kakene. Enggak apa-apa. Tompo karena ini termasuk sedekah alias sifat loman dermawan. Ning kene ku enek dibahas. Jadi nek ra ngaji yo ora ngerti. Lo digalakne ayo ngaji yo. Ngaji ngene guru Al-Qur'an. Mulai RT 11 menangan ya lemen. Selama masih ada Mbah ngaji urip. Rakyat iki urip. Tenang pokoke apa. Wibowo ya tetep wicaksana. Jadi selaman selumun kan sulam selam. Bismillahirrahmanirrahim. Mau zakat syariat itu ditentukan dan ada waktu tertentunya. Wa amma zakatu thariqah. Terus sing kedua zakat thariqah. Apa to sing diarani zakat thariqah? Wa ya utawi zakat thariqah iku ayyu'tiya min kasbil ukhrawiyati ilal fuqara'id wal masakinil ukhrawiyati. Nah, sing diarani zakat thariqah iku adalah ngekne usaha utawa pahala ganjaran kang bangsa akhirat kanggo sapa lil fuqara'i ila fuqara'in kanggone wong fakir apa fakir duit apa fakir dunya boten fakir ila fakir dini maring wong kang fakir agamane minus banget. Salat yang kebisaannya Allahu Akbar bismillah manut imam. Ini orang-orang yang perlu dikasih zakat secara thariqah. Dongah nih.
dihadiahi apa tuh no hadiah bacaan Quran oleh sing ora oleh nyuwek hadiah bacaan Quran oleh ganjarane dipasrahke karo wong sing tuju. Iki kok mrempete patut. Dan anu Mas Wiji, aku tak zakat duit kanggo zakati wong tuaku sing wis kaenek. Iki kok piye? Hukumnya dudu zakat. Zakat to wae, engko wong tuamu wis kebagian dhewe. Wis dilipat gandakan 10 kali lipat, mutlak punya hak veto. Orang tua harus menerima. Bagian. Jadi ya aja gampang cepet pikirane kudu longgar. Mau sing diarani zakat tarekat yaiku ngeki hasil usaha kang bangsa ukrawi kanggo wong sing fakir agama wal masakin lan miskin bangsa akhirat. Wong nembe tobat maksiate 20 tahun, tobatnya setahun kok mati. Berarti ini tergolong termasuk orang-orang masakin secara melarat amal. Maka boleh dizakat. Dongane ya lil mukminin wal mukminat wal muslimina wal muslimat aja ditinggal. Hitungane kabeh pelit-pelit dadi Islam. Ngertine pelit berpelit duit, bondo. Donga lho sampean cek pelit-pelit amit-amit. Lho Rabbana atina fid dunya hasanah. Tapi firli wali daya war kamuma kamarobai. Donga kanggo umum aja nggur Rabbik firli. Wali daya diamini sisan. Wong medhit jenengan diaminke cilaka. Ya Mas Nur. Wis dadi imam dongane Rabbik firli wali daya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Beda Kang nek dadi imam ki dongane gak ngono kuwi. Ya. Jadi kudu sinau le, sinau. Pokoke sinau lho. Nek gelem sinau insyaallah uripe tenang, nyaman. Masalah apapun Gusti Allah ben sing beresi. Sing penting wajib kula jenengan toh kewajibannya dilakoni. Gusti Allah beresi ora ran. Gusti Allah cetil ngono. Cetil awake dhewe dikon maca istighfar nanti tinggal jare pagi salat bersalam terus udan kelingan rendeng. Gusti Allah tinggal seleke gletak ning masjid. Nyilikane cek sesuk meneh, kadang seminggu akeh tiliki Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Jadi ayo dibiasake seneng neng ngaji. Terus ngaji ku penak. Nek urung penak berarti masalah atine. Ya. Wong nek urung seneng berarti atine masalah. Iya maksudnya ya. Iki bab ngaji lho, bab ati soalnya. Tarekat. Nek nggur bab a i u babi bu kuwi bab jowo. Terus umum sinau. Maka yang namanya kajian tauhid apalagi tentang syariat, tarekat, hakikat dan makrifat itu adalah intinya untuk membahas diri kita sendiri. Ben rogo jiwane kula panjenengan sami selamat iso ketemu maring asale. Al ilmu wasilatul wusul ilallah. Asale teng Gusti Allah, balik ning Gusti Allah. Ora mungkin innalillahi ngertine nggur nenek wong pas mati kesandung wah cokot semut atau dikentut apa tawon munine ora innalillahi malahan asem di ngene wong digowo-gowo ora dibualangi. Bismillah. Sing diarani zakat tarekat mau napa? Memberikan, menghadiahkan pahala yang bersifat ukhrawi untuk orang fakir dalam agama dan miskin di dalam apa?
miskin ing dalam amal akhirat. Wa inna masumiyat langing pastine diarani apa zakatu az-zakutu zakat iku sedekahun ing iku sedekahun sedekah diaranine masuke sedekah zakat tarekat dimau fil Qur'ani kaya tetep ing dalam Al-Qur'an kama qala Allah taala dawe Gusti Allah pripun innamas shadaqatu lil fuqara'i li annaha tasilu fi yadillahi ta'ala qabla an tusalli biyadil fakir ingkang dipun arani pangendikane Gusti Allah teng mriki nerangaken kang diarani zakat tarekat limau dibahas ing Qur'ane inggih menika innamas shadaqatu lil fuqara. Jadi sing namanya sedekah zakat itu pada mawon secara tarekat nggih, nek secara syariat kan beda. Itu hanya diperuntukkan untuk orang fakir. Ning nek secara syariat yo yatim, yo piatu, yo fakir, yo miskin, yo doa sabilillah di antaranya seperti itu amil di secara syariat. Nek wis masuk ke ranah tarekat gak ada kasta atau fan tersebut kecuali hanya dikatakan lil fuqara wong fakir wimah. Itu fakir secara syariat tapi fakir secara hati alias tarekat. Li annaha karena setune fakir sedekah iku tasilu fiyadillahi wis tumeka ing dalem ngersane Allah taala qabla ang tusolat sedurunge tumeka apa sedekah biyadil fakiri ing dalem tangane wong fakir jenengan maringke wis duwe niat durung ditampa ning wong fakir Gusti Allah wis nampa. Aja kok bahasane kok ditampa ora ya ning Gusti Allah jenengan meragukan kekuasaan Gusti Allah. Mula gak sugih-sugih Mas. Urip ragu-ragu gak bakal sugih. Karena nggur sudon ning Gusti Allah. Lah saiki Gusti Allah disudone apa meneh nggur kasulang karo Mas Biji, Pak Supri, Mas Budiman. Lha opo? Gusti Allah lho disudon. Tobatku kaya ditampa, sedekahku kaya ditampa, amalku kaya ditampa. Lah we rumah kamu ki opo? Nang Gusti Allah ya. Berarti Gusti Allah proyek modele kadung. Dari innahu kana tawwabur rahim. Gusti Allah Maha menerima tobat. Jadi penak nek wis ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi sedekah yang kita keluarkan secara tarekat atau amaliyah ukhrawi untuk orang-orang fakir ukhrawi itu sebelum kita menghadiahkan maka orang tersebut sudah diterima oleh Allah amaliyah tersebut. Sadurunge sing dituju mau temeka. Jadi dhisik ditampane apa sik tekone? Contohnya ngene Mas. Telepon jenengan ning omah. Mas Budiman, aku njaluk rego goreng. Nggih, siap. Penjaluk aku wis dikabulne senajan barang iki lho, oke. Apa meneh teko kene endah-endah seneng. Gusti Allah lho suka memberi kejutan hambanya, maka aja pisan-pisan suudon ning Gusti Allah. Yakino ati kembali meneh ning ati. Sing rusak ati iki penghalang iki. Otak. Iku apa ora, iya apa ora, bener apa ora. Iki kakean mikir padahal ora ahli fikir. Pikirane gurne duwe, kon mikir Gusti Allah ora ketemu. Bismillahirrahmanirrahim. Dimakiatilah. Wal muradu minhu iku qubulullahi ta'ala wa hiya mu'abbadatun. Wis pasti langgenge ditampa Gusti Allah gak salah alamat.
Wahya ayyuhtiya sawaba itu yen to maringaken as-sawaba ing pira-pira ganjaran. Faida ukhtiya maka nalikane den paringaken apa kasbul ukhrawiyati kanggo usaha kang bangsa akhirat lil asina kanggo wong sing tukang maksiat liridho illahi ta'ala kanggo mamrih ridhone Allah ta'ala. Salam. Nggih. Mau ya rati gedhong. Rasang susu dan Nangis ah, ngiler. Aku yakin ngiler. Ketangis. ada tunjukin ben tetep roh. Gila. Biasanya cekepin boe men. Kematen yang pae berarti. Bismillahirrahmanirrahim. Faidah ukhtiya maka nalikane den paringaken apa kasbul ukhrawiyati. Usaha kasab kang bangsa akhirat ki mau. Diadiyake kang sapa? Lil asina kanggo wong kang tukang maksiat. Supaya apa? Liridho ilahi ben oleh ridhone Gusti Allah Ta'ala. Fayaghfiru maka bakal ngampura Gusti Allah. Fayaghfirullahu maka bakal ngapura sapa Allah Gusti Allah lahum maring asina. Wong sing tukang maksiat iso diampura wong maksiat iki mau. Ketika ada atau menerima amal ukhrawi dari ibadus sholih hamba-hamba soleh yang lain ditujuke ning wong tukang maksiat. Misalnya yes tukang maksiat mau 5 wis ora kliwat kabeh dilakoni digarap. Ora pernah toat. Dikirimi kira-kira ketompo mboten? Kiriman. Ketom. Nek padha-padha dikirimi ketompo, cuman enek bedone ngirimi wong ngono kuwi karo wong sing fakir mau ditemui. Nek dikirimke maring wong asih, wong sing tukang maksiat, fayaghfirullahu lahum misla sawabas sodaqoti. Ganjarane padha kaya wong kang nglakoni sedekah washolati lan sholat wasaumilan poso wal haji lan haji wa tasbihi lan maca tasbih wa tahlilan maca tahlil wa tilawatul qur'ani lan wong kang maca Al-Qur'an wasakhoi lan wong sing loman wa ghairu dzalika lan kono kabeh. Jadi sedekah wong atau zakate wong tarekat ketika ditujukan kepada orang-orang maksiat, maka hadiah tersebut ganjarane padha kaya wong aweh sedekah, padha kaya wong nglakoni salat lan sak piturute kuwi. Wasakhoi lan loman wa ghairu dzalika utawi liyane muka kabeh. Minal hasanati nyatane saking pira-pira kebagusan falayat ko maka ora bakal tetep linapsihi keduwene wong kang amal alias wong kang zakat apa sayun min sawabil hasanatihi suwi-suwi saking ganjarane pira-pira kebagusan. Nek jenengan ngeki sedekah ning tukang maksiat, jenengan wis gak entuk ganjaran luwih. Ning nek maringke ning Kang Sulam, tukang ibadah jek dikeki hadiah Fatihah sisan. Koyo ora iso maca Fatihah ya di Fatihah. Bahasane kan ngoten. Jenengan sing ngirimi niku wae tetep mendapatkan pahalane. Ning nek dikirimke delalah sing tukang maling, tukang mendem wae gak pernah taat. Jenengan gak entuk ganjarane khusus kanggo wong sing mendem. Jadi padha-padha ngeki mending ning wong sing taat apa sing maksiat? Taat. Lah sing maksiat ya karepmu. Kuwi nek kebagian syukur gak kebagian ya nas. Padha-padha
urip, ayo gawe amal dhewe-dhewe aja jagake wong liya. Nek jagake wong liya iku penyakit. Apa penyakite? Toma. Engko nek ra dikiri minus nesu, nek ra dihormati nesu. Napa mulai misale kok kula atau Kang Sulam dadi ustaz. Bodho ora sowan. Mending kewane ra metu. Dina diulang ngene. Boro-boro sungkem. Kowe iki ngulang apa pengen disungkemi? Nggih. Aja mentang-mentang dadi ustaz kudu disembah. Sampeyan duwe kewajiban maring Gusti Allah ngamalke ilmu kanggo wong liya. Ora kudu wajib disungkem. Ya kan lho. Khususnya kula aja sungkem nemen-nemen aja. Kok ndak dadekke ati kula ki rusak. Jenengan seneng kula seneng bisa. Siji rusak atine kula. Alhamdulillah itu oke butuh iki. Apa nih? Yo amplope yo apa meneh jenenge? Lho teh sampai kintalan, bahkan sampai radoyan gula. Saking akehku, lho kadar gulane kaduren. Kudu dimintali jeruk, ambiran remuk. Gula iso diremuk karo jeruk. Jadi apa enak? Jadi engko nek dadi ustaz sapa wae sing kene lah ora ustaz dadi wong tuwa aja pengen banget disungkemi. Iku diguak sithik-sithik. Diguak sithik-sithik Mas gimana? Putu bodho ra teko, putu ndladuk. Iki kok nek sampe gedhe dadi putu ndladuk tenan, loromu lho malah disupatani kapok. Iku karena dungane kula jenengan ki ambak. Ya Allah Gusti paringono sehat, putuku sing durung teko. Rezekine cukup akeh, murah karo barokah. Lalah bar mbok dongane yo dik-dik bung daya ning ngarep omah. Beras mburi sak kadut, kantonge 1 juta. Mulai-mulai nyopat. Lah mulai digawani sapi modal iki. Sapi digawani duit 1 juta mulai nggawa sapi. Lha iki anak kurang ajar. Aja dilakoni. Boro-boro jenenge wae. Ora akeh wae. Kok lan tak kabeh. Nanti ya wong. Dalemle sing diarani zakat tarekah nek diparingke kanggo hamba-hambane Allah sing taat tapi melarat bangsa amal akhirat maka awake dhewe tetep melu oleh ganjarane sing disedekahi entuk 10 sing sedekah entuk 10 ning nek sedekah ning wong tukang maksiat awake dhewe iki 0% kaene bagian banget yo wis padha-padha cara kasare padha-padha ndonga ya disebut kabeh ben kena kabeh lho. Kanggo wong maksiat ya dongake, kanggo wong fakir amal akhirat ya didongake. Dongane kok penak. Coba guru. Pak iso ndonga terus didol sisa kuat. Nah iki kan sulam. Betul donga sulam ndak cegi enam mah. Wayang ngombe. Karena bekas didol tuh. Apa menas jadi kayak Kang Sulam ini bahaya sekali. Levelnya bukan tingkat 1, tingkat 3 alias di awang angin di awang angin. Ada posen terhambat. Bus, mari. Orang mari cekit. Apa menas? Yo, siapa sih pengen dongake rene? Iki termasuk mendahului kedudukannya Gusti Allah. Wong iki tentu dikabulne kanggo awakmu dhewe, malah ngongkon wong liya ya sapa sing pengen dongane ben barokah. Ketok bodhone nek ngono. Nggih. Cukup meneng kok ndelalah teko enek wong njaluk donga berarti sampean tok. Ora usah bengak-bengok ayo sapa sing gelem tak dongake rene mlebu swarga sesuk. Swargane mbokmu. Iki oke zaman saiki loh Mas Budiman. Kenapa kalau tidak dibahas kita nggak akan paham. Ngomong manut nggih amin. Allahumma ja'al kidun. Nafsaka.
Ya Allah dadekno raimu iki rai keteh. Malah amin. Aduh sampai. Allah maj'al hadi ulat kalbun dadekno bocah iki dadi asu. Amin. Lah pokok padha gendeng itu. Mustate gendeng sing ruwakne Pak. Amit-amit naudzubillah min dan dungane kabule kok ngendi. Karepe iki amin. Donga mustajab ketika hatimu kosong tentang duniawi. Gak mau lebokke ati, insyaallah mustajab donga. Ndak cek mikiri angsungan sesuk rong nemu bojo njaluk blonjo tuku gerek, anak mangkat sekolah njaluk bensin sing tekan njaluk tulit-tulit. Besok garap kono-kono entuk duit semene. Donga jare pengene dikabul kanggo wong liya. Nggo awake dhewe lho cek susah. Donga didol-dol padha wae to. Ampun, aku bilang astagfirullah. Ya, siapa sing pengen barokah bacaan Quran, maca dhewe lho tetek. Iya kan Kak Juli? Ya maksud dia gue ini lemah gendut balap dol ngamtal lu kok mana ngedul dungo ki dungo ning mbokmu nek njaluk warisan mbokmu iso dikeki mbok dum karo sedulur atau tangga monggo nek njaluk ning Gusti Allah atimu jek tek. Ikan jalan wes juga ya. Iki juga Itu kan sulam mongso. Tapi alhamdulillah nak rumangsa ya. Salah rumangsa salah tur genem bebenah. Kuwi apik. Salah pun apik ngene. Daripada salah nyalahke dibenerke ngidoni. Ya wis njaluk dibeleh. Siap salah. Sing gawe rusak dunia ini. Siap salah dan bedil, oke, ngono wae. Nek tegel lho, kudune itu orang gentle. Yang namanya wong resike ati itu bakal gelem alias nampa nasihat dari manapun. Nek atine wis resik. Nek urung gelem nampa berarti atine masalah. Wis genah. Nilai wong wis gak angel-angel. Sing patokane sangka ati lan ning nggur kopiah. Pokok set sarunge BHS, surbane sangka Arab. Sret. A I U E, Anda, kamu, kita, mari. Oke tunggale. Ya kan selok. Tapi enek gak ayo awake dhewe ndang goleki ketemu karo Gusti Allah. Gusti Allah. Ning ngendi Gusti Allah ki duduh? Jare Gusti Allah luwih parah tinimbang uratna. Ya kan? Quran tak percaya karepmu ora percaya dosa ngono kan. Jare wis ngaji ngono ya karep iman. Percaya iman, gak iman ya kafir. Gusti Allah luwih cedhak daripada uratna nabi. Berarti ning masjid gak enek Gusti Allah. Wis ladan. Ngaji sih aja tekok ning masjid kan Gusti Allah. Aja kaya wingi wis malam kemisan kan ngaji. Aja tekok ning dukun. Marai mumet jasmu. Kenapa? Dukun kaya mbah hebo. Bae siji kurang. Wah kudu ngene meneh. Teko ning masjid, golek ana dukune ning masjid. Oh, Mas Wiji dukune ning jero masjid. Cilaka meneh. Sujudo critakno masalahmu ning Gusti Allah. Dadi tamune Gusti Allah ning omahe Gusti Allah secara syariat. Kuwi Mas, tetapi secara hakikat adalah di dalam diri kita sendiri mau mengakui kesalahan kekurangan kita dan segera minta ampunan alias tobat. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tidak jadi amal. Min sawabil hasan fayabqa min sawabil hasanatihi. Fayabqa maka bakal tetap muflisan kere.
jenengan wis uripe pas-pasan, ibadahe, amal akhirate, gayane ndongake wong maksiat. Karena sampean teko ditekani rumangsa dituwoni. Padahal ya cek kere amal akhirate. Ditekani wong maksiat didongake. Sedekah amal akhirate. Wes tak wakili sing maca aku dhewe. Kowe mulih. Sing penting samsu 5 bungkus, gula 7 kilo, tahe 3 slop. Samsune 5 bungkus iki kurang kanggo. Iki 7 dino aku lek ngerjani iki. Berarti yo duwe apik sak slop. Iki rombongan Mbah amatir. Mbah amatir, dukun amatiran ngono. Nek dukun profesional sing penting kowe waras, sehat berkas, sugih beras, anak putu. Engko teko kene giras. Nggawa beras meneh. Aja ngarep dhisik, berarti wong tomak kuwi mau bahaya. Tomak iki eneke ning pikiran apa ning ati? Kamu gimana? Pikiran. Tomak kok Pikiran habis. Di dinding kalbu ini penyakit tomak ini ngarep-ngarep weh-wehane wong. Njaluk warawani, ngarep-ngarep delalah ya ora dikeki, akhire sakit hati. Ngomong cah kae pelite karo aku ra ketok blas. Itu karena ucapan ini dampak daripada penyakit tomak. Bahasa pelit itu kan dari tomak. Buah tomak adalah kalimat nek sifat pelit kuwi kabeh wong aneh. Insyaallah. Cuma bagaimana cara mengendalikan sifat-sifat tersebut. Ben loman iki kudu piye awake dhewe? Ya gembule karo wong loman. Kira-kira nek jenengan karo wong loman, misal Mas Budiman pendak rene tak gaweke gula, tak gawekne susu. Bening sisan susune karena sak kanggo wong 20 lha kentele kok ngendi. Ning kan bendina misale. Mosok aku teko ngene Kang Tugiman kopi ora blas. Nah yo nemen. Berarti nek umpama kula ngomong Mas Tugiman pelit, kira-kira patut mboten? Mas Tugiman ning kula tak gekne kopi bendina misal. Terus kok aku rono kok sepeda putih ora gablek. Ora ditokke belas padahal ya pirang ning kulkas enek Yakult, enek Sprite, Fanta, Coca-Cola. Banyu putih ora iki kok bendang mulih. Boros. Rahasia. Cara ngambil kapalnya minimal. Bicara wong nandur blu. Mula nek ngamal aja ngarep-ngarep ganjaran. Kok nek ndelalah teko kon ora kebagian. Sakit wis lillahi ta'ala wis cuma arep-arep balike kok ngendi wong kuwi rasa kok arep-arep Gusti Allah luwih paham keadaanmu Mas gimana anak lanang arep mangkat gak sepikiran dongake sing tenanan Mas Gio anak wis mangkat dongane kok omah ning kono paringi gampang penak dongane wis dunyane wis dikompro sapine tuntut dan lagi oke udah kiainya yang penting yakin yakinnya piye weteng ngeleh ya kudu dipikiri ususe nek ra dipakani akhire lambunge kene alias kronis repot dosane lambung jebol. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi nek sedekah amal atau zakat torekot ning wong tukang maksiat awake dhewe iki tetep gak entuk ganjarane cukup dinikmati wong maksiat mito. Ning nek padha-padha zakat torekot amal sedekah torekot atau bangsa ukhrawi ning hamba Allah sing taat awake dhewe isih kebagian 10 padha ora beda. Bedane wong ning wong maksiat karo wong ning taat mau. Bedane wong ning neraka gak nyebut Gusti Allah. Ning surga gak nyebut Gusti Allah. Tapi ning neraka bunga Allah. Jadi neraka nggone wong eling apa nggone wong lali?
Gone wong eling. Nalika ning donya lali Gusti Allah, elinge pas ning neraka. Awake dhewe ning surga gak eling Gusti Allah, karena ning donya ini iki bendina eling tiap napas iki. Dadi ngono lho maksudnya Kang Siman. Diwale. Maka di dunia ini tempat paling samar alias gelap gulita. Tempat panggonane ahli surga, ahli neraka bareng, sing kopiahan bareng, sing cawetan tok pirang-pirang, sing ngeler kotang tok ora hitungan bareng. Iki ahli neraka karo ahli surga samar. Iso didelok hanya dengan kok karo sinar tembus. Ngene teropong ini malah ketok gede di zoom ya karena dia. Ini balik nganggone apa nih kok? Teropong. Gayane ngulah. Hotel ning dhuwur dhewe. Padahal arep neropong ben aja ketok wong li. Wah turune metenteng ning pantai. Teropongnya di zoom. Akhirnya ketok gunung kembare kok gede temen. Kan gak keganggu nek paling dhuwur. Ora beda pira. Wong sing ilmune dhuwur tidak akan terlihat salahnya bagi orang yang ilmunya masih rendah. Padha ulama kiai pun iso ngarani kayak ustad kurang, kayak ustad genep, kayak ustad ganjil. Kuwi karena ilmune setara alias setingkat sejajar. Ini nek wong awam penilai ustad ya bener. Ngomong salah lu dianggap bener ya karena gak ngerti ilmu. Belas terus saya sudah koi. Bismillahirrahmanirrahim. Muflison tetap kere. Falillahi maka iku muflison. Falillahi maka iku tetap keduane Allah Taala. Yo ibu demen sapa Allah as-sakhawata ing wong kang sing lomat wal iflasa lan wong sing kere demple. Kere demple iki apa niki? Kerene jangan iki apa? Ternyata tengkene salah satu yang dicintai oleh Allah itu siji wong lomat. Ya. Loro wong kere dempe muflison kere banget. Ternyata wong kere-kere itu adalah kekasih Gusti. Jadi kula kan penasaran kan. Seneng susah, sugih marat kuwi tamune awake dhewe. Tergantung lek nyikapi piye. Pas kere suguhane apa? Yo kudu nrimo mbok kuwi telo mbok kuwi apa? Bili yo kudu napa dihormati. Wong kere disuguhi ayam wis wah banget. Ning nek wong sugih disuguhi sate kuwi lho Cek. Biasa. Sate tok duwe renek. Jadi yang namanya sifat sugih dan miskin itu adalah tamu. Susah seneng kuwi tamune awake dhewe masing-masing. Jadi rasa kaget nek pas sugih wah berarti tamu itu agak enak. Aku tidak tamu Gusti Allah berupa sifat sugih kudu piye ngladenane. Di antaranya nek sugih kudu loman, nek melarat kudu piye. Nah, ngono kudu ngerti, kudu sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qala alaihi salam. Terus kaflah. Sabar pisan ya diunjuk mulai. Kepresrian berapa? Kurang vitamin. Suplemennya entek ya. Kakean loh. Kakean vitamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakolat lan ngendika. Sapa sing ngendika? Rabi'atul adawiyati. Rabi'ah adawiyah keterangan ping kabeh.
radhiyallahu anha radhiya muga-muga ridhoni sapa Allah Gusti Allah taala kalemo luhur sapa putra saking Rabi'ah Dawiyah pangandikane ilahi makana nasibi minat dunya ilahi do pangeran ingsun makana ora ana apa sing ora ana nasibiyu nasib manane bagian kan nasib bagian minat dunya saking dunya fa'atahu mongko maringaken Tuhan Gusti Allah panjenengan Gusti Allah ing dunya maringaken lil kafirina maring wong kang padha kafir kabeh wa makana lan ora ana nasibi bagiane ingsun minal ikbi saking siksa fa'atahu mongko maringaken sapa fa'atahu mongko kula aturi paring panjenengan Gusti Allah ing nasibi minal ngiko lil mukminina maring wong kang mukmin kabeh wala uridu mongko ora ngarepaken sapa ingsun minat dunya sanging dunya illa angin ngarepaken zikriha eling ing Tuhan ing Gusti Allah walalan ora ngarepaken minal ngikopi saking siksa illa angin ngarepaken ru'ya taka ing mirsani Tuhan fal ngabdu mongko utawi kawula falil ngabdi mongko tetep kaduwe kawula wa ma min yadi lan ora saking lan ora ing wa malan perkara fi yadi kang tetep ing dalem sandinge Gusti Allah limaulahu maring bendarane fa iza kana mungkari kalane ana apa yaumul kiamati dina kiamat aktahu mongko paring hu ing yaumul kiamat sapa Allah Gusti Allah likuli hasanatin maring saben-saben kebagusan ngasron 10 amsalia sepadane 10 kama kaya keterangan kula kang wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala dawuh man jaa bil hasanati palu asron amsalia ila kirihi dawuh man jaa bil hasanati palu asron amsalia man utawi sapane wong iku jaa lamun teka sapa man bil hasanati kelawan nggawa kebagusan siji palu mongko iku tetep kaduwe man jaa bil hasanati ngasron ana 10 ngasro amsalia 10 amsalia padane hasanatin wabil makna zakati lan iku tetep kaduwe maknane zakat aidon hale padha kalo ngasron amsalia tazkiyatul qalbi bersihaken ati aidon hale padha karo ngasron amsalia ya tazkiyatul qalbi beningaken ati minas sifati nafsaniyati saking pira-pira sifat kang bangsa nafsu kama kaya keterangan kula kang dawuh sapa Allah taala mangdalati yaqradulu fardun hasanatin wa yadhu ifahu at'afan fal kasiroti wa kamalan kaya keterangan kula kang dawuh sapa Allah Gusti Allah taala qad aflaha man zakaha qad aflaha teman-teman bejo kemayangan sapa man wong zakah kang ngetokaken zakat sapa man wal muradulan utai kang den kersakaken minal qardi fi hadil dairah iku ayu tia yen to maringaken sapa man maing perkara la minal hasanati ora paring saking pira-pira kebagusan fisabilillah taala ing dalem dalane Gusti Allah taala hasanan ing kebagusan ila khalqihi maring makhluke Gusti Allah liwajhi krana zati Gusti Allah al karimi kang maha mulya wasafaqatin lan welas bila minatin kama kaya keterangan kula kawus sapa Gusti Allah wala tubtilu
as-shadaqatikum bil mani wal adza wala tubtilulan aja mbatalaken sapa sira kabeh aja mbatalaken shadaqatikum ing pira-pira sedekah sira kabeh aja mbatalaken kuwi bil mani kelawan ngundat-ngundat wal adza lan nglarani ngono ta ya aja sing tau ngaji Mas ya lato liban ngau di dunya lato liban aja murih ngau dunya ing gantine dunya bahadal infaki mongko utawi ikilah infak iku fisabilillahi tetep ing dalem darane Gusti Allah taala kama kaya keterangan kula Gusti jalla wa ala Gusti Allah kang duweni sifat maha agung lan maha luhur dawuh lan tanalul biro khatatung fiqu mimma tuhibbuna dawuh lan tanalul biro khatatung fiqu mimma tuhibbuna lan tanalu kasyo tekan besok ora bakal merkulih sapa sira kabeh ora bakal merkulih al biro ing kebagusan tekan ngendi khatatung fiqu sehingga padha nafakohaken sapa sira kabeh nafakohaken mimma saking bondo tuhibuna kang demen sapa sira kabeh ing mabondo ngamal barang sing disenengi makane paham sing disenengi kan ngene wong lho Mas Oke. Senengnya karena amal kayak sing gosok-gosok kene wong sing enak dipangan nggih Bismillahirrahmanirrahim. Wa kama qala alaihi salam. Kama qala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al muflisu dawuh Kanjeng Nabi pripun al muflisu utawi wong sing kere iku fi amanillahi tetep ana ing dalem penjagaan keamanane Gusti Allah tanggungane Gusti Allah wong kere-kere niku Ta'ala alim mahal Allah ning ngendi ditanggunge fidaro ini ing dalem negara loro donya akhirat dudu donya kubur donya akhirat nek akhirat disebut berarti kubur iki wis kliwat mizan kliwat alam mahsyar kliwat jadi wong melarat iki mau sing taat nggih sipate iku dijamin Gusti Allah wiwit awit dunya dumugi akhirat senejan ora njaluk kakean nggih wong taat tenan wong melarat taat contohnya di Bilal sugih apa melarat? Gimana? Wis wonge ireng melarat. Mung seneng karo Kanjeng Nabi karo Gusti Allah. Dikongkon apa sendika dawuh. Contone kanca ibarate wong sing senengi iku mesti dijaga kenyamanane. Ning majikan jenengan dadi pengawal presiden. Kira-kira presiden iki apakah menelantarkan sampean atau justru menjaga semua keamanan? Jaga pasti. Karena sampean ki asisten pribadi presiden. Misalnya iki contoh lho. Apa kira-kira presiden ki bedil sampean? Atau justru sebaliknya jenengan ki dijogo dari A sampai Z kebutuhannya dijogo dipenuhi kabeh kuwi wong melarat sing to gambarane contohnya di iki Presiden Prabowo tangan kanannya sinten Kang Teddy arepan ngono wani nyeluk Kang ya mungkin tua kono mungkin malah sepantaran ya Mas ya Gurawake gede kono nasibe ndelalah ya apik. Karena apa? Ngintil wong apik. Sinten Pak Prabowo ya tegowo.
Dadi nek jenengan melarat-melarat nek ngintil karo wong sugih, nek bodho-bodho ngintil karo wong ngerti, penak. Manut tolak men. Bener ora? Aku kiwa. Jadi ampun cilik ati. Dikei melarat ning donya alhamdulillah. Dikei sugih alhamdulillah. Donga mustajab alhamdulillah. Ora sing wowo kaya ulo aja. Donga iki sithik simpel ning bobot. Kira-kira Gusti Allah ki langsung nyoh ngono. Lah kebutuhane 10.000 jaluke 10 miliar. Ngimpi kon nggon gendeng to ya. Bingung dikai teratapan. Padahal sadar malah darani ngimpi ngono. Karena kaget. Jantungan. Bismillahirrahmanirrahim. Pengendikannya Kanjeng Nabi mau nggih, dieling-eling. Pripun? Al-muflisu fi amanillahi ta'ala fit daroini waqalat lan ngendika. Iki salah satu ulama tokoh sufi dari seorang perempuan, wong wedok tapi ahli sufi alias tasawuf. Sinten namine? Robiah Adawiyah, sing biasa tenar ning kalangan pondok-pondok pesantren. Iki contoh. Tapi pesantren tua, ora pesantren anyaran modern ini iki. Pesantren modern iki indikasinya tidak mengembangkan ilmu, tapi bagaimana ilmu mendapatkan buah ning donya. Buah pesantren, modern, TK sampai perguruan tinggi. Sing TK pendaftaran 20 juta, sing SMP 30, sing SMK 50, sing perguruan 100. Misal iki pesantren cap opo? Apakah yang berhak belajar agama hanya orang kaya? Kalau memang seperti itu berarti ulamanya masih bodoh. Maaf, kita bukan ulama, tapi kita pakai rasa. Arbo kok ngendi wong kere-kere ngene iki? Ya kan? Bahkan ini terjadi di desa kita sendiri kan, kamu gimana? Sampai ngerasane kan? Anak panjenengan prioritas, siswa apa? Top. Dan diakui oleh sekolah. Kenapa tidak dilanjutkan? Karena saking sempit atau cekake keadaannya awake dhewe. Harusnya pihak sekolah yang menyiapkan. Ojo ditok-tokan wae. Indonesia ini banyak pemuda yang berbakat tapi tidak dilirik oleh pemerintah. MBG bagus tapi tidak tepat sasaran. Coba diganti. Kesehatan bebas, gratis, liver, ginjal, kanker, apa meneh, pilek, watuk, gering, meriang, bebas berobat puskesmas rasa bayar. Obatnya kayak sing apik, aja kayak BPJS, obat tapi 3 dina, 5 dina mulai kono teko omah mah. Iki capopo. Nek ulama rawani ngomong ini berarti membiarkan koruptor bersarang di negara kita. Amin sewu. Ra mungkin ulama nek wani ngomong kok korupsi merajalela. Pintere meneh wong pemerintahan kita. Ulama disumpeli kabeh barang subhat haram. Cangkem ki abot tak ngomong, "Woi haram." Sumpelan. Wis kesumpelan aspal. Kadang diuntal. Aspal diuntal wesi lho kolu. Ya haram ya. Perasaan nungguin rokok itu diselinggis ning donya ki lho wesi do diuntal. Ini karena apa? Akibat dari minimnya orang yang menjelaskan tentang hukum dan berani secara lantang. Karena mau kena penyakit toma ngarep dukung iki ben dikeki iki, dukung kae ben dikeki repot. Harus dikembalikan kepada ilmu asal. Contohnya wae orang berkarakter atau berprestasi tetapi cita-cita tumbang di tengah perjalanan karena keadaan.
ini harus diprioritaskan dan dipedulikan, termasuk desa harus. Niki jare wong sing ngerti formal ngaji wae rasa bahas pemerintah. Pemerintah dulu apa wong ngaji dulu? Ayo. Indonesia dulu apa ulama dulu? Ulama dulu. Indonesia ini nom ulamae sepuh-sepuh kabeh. Merah putih iso teko pucuke cagak kae. Kae ditebuse karo getih. Ora kok nggo atusan ewu, saiki atusan ewu pedhot ambange. Ojo kabeh iki karena saking napane? Karena kolbunya yang jelas kan atine iki kotor banget alias rusak. Karena apa? Penyakit tok. Sing digatekke nggur penyakit awak. Misale bahate lara ditangkresake, apa meneh presiden sing lara. Rakyat mati karepmu, sing penting presiden urip. Bener. Karena tugasnya ya rakyat bermungan mangan juga sembako BLT. Ora nasi dipikir abot jare sing ngomong sing cukup jajal nek kon nglakoni kuat hebat. Wong Jawa niki tulange wis tulang besi kabeh. Otote otot awak kabeh, buanting ning sawah sedina 9.000 kuat dan nyibel. Jajal ning kantor sak jam lho melintir-melintir minggir ke teko omah. Di sawah nggo ngirim. Ngirime wis tuku ora masak dhewe. Inilah. Jadi zaman akhir ini banyak ilmu yang hebat tapi tidak barokah. Karena apa? Pencapaian ilmunya tidak disertai rasa tawaduk mirahi. Karena apa Pak Mono? Belajar ning Google, Mbah YouTube, Kalau jegang iso. karo jegang karo ngising susah. Bahkan lagi karo bu delok ngrungokke ceramah sih sana kocun. Karepan barokah kok ngendi ilmune Mas nek ngono kuwi. Apa meneh gurune Google tanggung jawabnya sapa ndak? Apa iso? Dilalah kuotane pedhot. Wis wayah misale kula nggih arep ngisi belajar ke YouTube entuk seprapat kuotane entek kan terane tutuke. Kepada yang terhormat Mas Wiji, monggo pedal dan kesempatan kula persembahkan mau ngrentuk seprapat iki komune ku piye belajarmu ning Google. Belajar karo gurune sisa. Aja Google, enak YouTube kuotane ra tuku pasang wifi waya wifi bundhe ya ruwet. Jadi inilah hebatnya wong ngaji saiki wis minim. Apa meneh ngaji bab-bab ngeten iki. Sing dahulukan bab ati alias sir ruh. Nek raga ngono wis pinter kabeh jogone yakin kula. Sampean ngeleh mesti golek pangan, kesel goleki tukang pijet. Watok goleki kuwi wis kena, wis pinter kabeh rasa anu nemen. Tapi beresi ati kula panjenengan iki. Sing ning jero enek kadal, enek beruang, singa, macan, kucing, kethek, ula, wis kelinci pirang-pirang. Iki kudu enek panjenengan kudu dadi napa nih? Apa kan sing jenenge pawang. menjinakkan. Harus mampu menjinakkan kewan-kewan sing bersarang ning kebune jenengan dhewe-dhewe. Kebun binatang luas, jek luas kebun binatang jenengan. Nggih. Kebun binatang kula jenengan iki lho wombo banget. Tidak terbatas. Wong sing ning Arab dirasani apa meneh ning Indonesia. Bener kan? Berarti ombone ngluwihi kebun binatang, kebun raya. Jadi menungso iki ternyata ada bagian dari kebun binatang ning jerone menungso. Isine apa? Macem-macem jenis kebun binatang. Ya Allah, kethek, singa, macan, apa meneh lutung, trowelu, kelinci, tawon, cecak kuwi patut digene kebun binatang. Nggih. Jadi kudu dicites alias di redam. Jadi pawange jenengan kiambak. Napa?
Artinya dikei apa? Jinaknya ben gampang. Allah. Wis arepan ngarit. Mbah ngaji karo ngetoki kalau jono ngarit. Allahu Akbar. Ning jero ati mbah ngaji aja ning jopo, ning jopo. Malah repot kan mbah ngaji kumat. Jadi hati. Kembali lagi kepada hati. Dasarnya di mana anak cucu Adam di dalamnya terdapat segumpal darah daging yang akan menentukan baik buruknya sepak terjang dohiri doria wahia al-qalbu hati. Bismillahirrahmanirrahim lil mukminin wal muslimin. Wa qalat lan dawuh ngendika sapa Rabi'atul Adawiyati, Rabi'ah Siti Rabi'ah kang bangsa Adawiyah radhiyam kul ridhoni Allah taala anha ing radhiyah. Pripun pengendikane Rabi'ah Adawiyah? Ilahi duh Gusti, ma utawi perkara barang dunya kana kang ana apa barang nasibi kang dadi bagianku. Bagian dunyane sinten? Rabi'ah. Minat dunya nyatane saking perkara bagian dunya. Fa'atahu maka berikanlah wahai Allah dunia tersebut kanggo sapa? Lil kafirina untuk orang-orang kafir alias musuhmu Gusti. Keren dongane Adawiyah. Rabi'ah. Wong wedok tapi top. Cara jaman sakniki sing dadi ibu diperingati hari ibu sinten? Ibu Kartini termasuk Cut Nyadin itu termasuk corone anu kelasnya Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah. Nah, dongane niku wau. Ya Allah, saya ikrarkan diri saya. Berikanlah bagian duniaku kepada musuhmu alias orang kafir. Lah ora butuh. Wis menengon nek wong ngaji mbok ngono kuwi ae kok. Ilahi itu Gusti. Ma utai barang kana kang ana apa nasibi bagian ingsun nyatane minat dunya bagian dunya. Fa'atahu maka berikanlah kepada lil kafirin untuk orang-orang kafir. Dunyane Rabi'ah mau dikene wong kafir melarat yo ben sing penting dadi kekasih Gusti Allah mau karena ning kene dasare kekasih Gusti Allah ku wong melarat salah siji. Sampeyan dadi melarat bangga lho. Ini kekasih Gusti Allah. Esuk cek gelem ning masjid maghrib ning masjid sampeyan sugih boro-boro kena lemperan masjid. Ora kesae sing teko nggur duwit tok, duwit akeh tunggale. Setara rai ning masjid ngono genti. Wani ra Mas gimana? Ojo setor duit tok lho. Aku ngani Mas. Aja nggur gampang bangunnya tok. Ayo diisi. Ngendi wae. Sak patokan tok. Bismillahirrahmanirrahim. Minat dunya mau. Wa ma lan barang kana kang ana nasibi bagian ingsun minal ikobi nyatane saking apa iki karo? Akobi bagian akhirat. Lengkap Pak ya. Siksa. Fa'atahu maka berikanlah lil mukminina untuk orang-orang yang mukmin. Tambah fala uridu dan saya tidak mengharapkan minat dunia dari bagian dunia illa dzikroka kecuali hanya untuk zikir kepada Rabi'ah keren. Ora mikiri dunia, ora mikiri akhirat, gak mikir dunia, ora mikir swarga. Mula tak ajari menjenengan ayo bareng-bareng belajar. Aja mikiri dunia, aja mikiri swarga. Kuwi hake Gusti Allah, awake dhewe cuma berperan pelaksana ibadullah. Penentune sinten? Allah. Aja repot-repot dadi wong muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Minat dunya illa dzikroka wala minal iqabi al aquli illa ru'yatika fal abdu wa ma fi yadihi limaulahu
limaulahu fa idza kana yaumul qiyamah aqtahu ta'ala likulli hasanin asyara amsalihha kama qala Allah taala man jaa sapane wong sing tumeka bil hasanati falahu maka itu tetep keduwe man apa asrun asyara amsalihha 10 sepadane kebaikan lima. Jadi jenengan amal seperak ganjarannya 10 perak. Niku wis pasti. Karena apa dawe Gusti Allah dudu Kanjeng Nabi meneh langsung Gusti Allah yakin nek kere ndang sedekah. Rasa kakean donga ya Mas Adi. Donga wae durung kentut dikabul nek sedekah mesti ganjaran. Rasa ndadak amalan ini kakean mumet. Pengen amalan tak kei kalau pirang-pirang jero nek kei. Ning kuat ora kuat stres. Nggih, gimana? Pengen delok jin iso, kok nek ra iso nutupe edian. Endi amalane nggawa Quran enek latu dirikuhul absaru wa yudhibul absar wa latiful khabir monggo. Nek kuat. Nek ra kuat stres delok wong wujude kethek, delok wong wujude singa ula ning masjid dadi gak wani kuwi enek kejadian nyata kula kiamat sing ya sing suci njaluk amalan ini ben iso duwe sinar tembus iki wayahan 4 wulan ra teko-teko meneh iki dene bocah wong tuane teko Mas anakku murung ning jero kamar wae gak wani metu lha kene alasane ndelok wong iki wujude kewan kabeh aja pisan-pisan belajaran sinar tembus marai rusak pikiran hati ini lali karo tujuane nendi ning Gusti Allah rata-rata wong ngono kuwi mandeg lali karo tujuan asale nek ra ngaji gak ngerti disangkane ning kono enek kae Jumarat warnane ireng putih ning kono abang rumangsane top kuwi godan wong sing lagi perjalanan menuju ke Allah malah didol ya aja rono-rono ini coba itu enggak kaya nek ra kuat dadine apa rusak bismillahirrahmanirrahim fala udu minad dunya illa ya magi ahtahu atau Allah taala likulli hasanati asara kama qala Allah taala man ja'al bil hasanati falahu asara amsalihha wa fi makna zakati utawi ing dalem maknane zakat kuwi mau aidon halimaning sing diarani makna zakat kuwi mau apa yaiku tasqiyatul qalbi ngresiki beningaken ati sing diarani zakat iki tujuan ngresiki ati min sifatin nafsaniyati saking pira-sira sifat kang bangsa nafsu elek diresiki ya kuwi nafsune kewan-kewan sing ning kebun binatang awake dhewe kethek pengene menang dhewe saka singa jare dhewe dadi raja niku diilangi karo napa karo lawan bidikril bila atine kebaki Allah kok la ilang sifat-sifat elek. Jadi ning wong kok tetep khusnudon terus gak elek pikiran. Adapun elek kadang-kadang muncul ndang dibalekne meneh. Kama qala Allah taala man dzalladzi yaqradullahi qardon hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kasiron wa kama qala Allah taala qad aflaha kama qala Allah taala qad aflaha teman-teman bejo sapa wong teman-teman bahagia bejo sapa man wong zakaha kang gelem resiki atine berarti bejo nek ra gelem berarti cilok kok ngresiki wal muradu sing dikarepaken minal khirdi fi hadhihi dairatin ayyuh ya malan minal hasanati fi sabilillah ta'ala ahsanan ila khalqihi liwajhil karim wasafaqatu bila manatin kama qala Allah ta'ala wala
tubtilu lan aja padha batalne sira kabeh, jangan kau batalkan, jangan kau rusak sedekah sedekahe panjenengan sedaya karo apa bil mani wal adi kelawan mundat apa wis ngeki wong di mundat kowe lho dek ben tak 10 juta lah wong kae iso ngene-ngene tak kei 10 juta wis bakal langgeng pahalane ilang total jukane ra tak bantu ngene-ngene wis ilang total ganjaranmu rusak. Makanya menjaga amal itu berat banget. Amal cek gampang, abot ya. Amal ki abot, nunggu abot njogone meneh. Amal 20 miliar lho nggur kena kalimat sak kalimat kuwi mah. Kejegane ra sing gawe gak gawe. Rusak. Batal amal. Baru ngono ngarep ganjaran pisan, ganjaran opo. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tabtilu sedekahtu bil mani wal ada lan ngelarani maring wong sing diparingi sedekah raimu biyen lho lara tak tambahne kere tak kei musa modal tak kei bareng sugih lali iki nglarane kuping yo nglarake udel ora patut ditok. Jadi alhamdulillah yang biyen modal ya berkek bebarengan saiki wis dadi tuan bos big bos. Aku ora njaluk neko-neko, ning aja lali kowe syukuran ning Gusti Allah. Ora kudune ngakeh. Fakir miskin tangga teparumu gatekno yatim piatune. Bismillahirrahmanirrahim. La toliba. Ridwan dunia. Fahadal infaqu fi sabilillahi kama qala jalla wa ala. Lan tanalu albirra hatta tanfaqu mimma tuhibbun kama qala Allahu ta'ala jalla wa ala. Kama kaya wis perintah Gusti Allah, perintah Gusti Allah pripun? Lan tanalu pengendikan Gusti Allah. Lan tanalu tidak akan kau dapatkan apa sing dientuki albirra suatu kebagusan kebaikan hatta tungfiku hatta tanfaku sehingga iso hasil kebaikan untuk kalian ketika kalian mampu menginfakkan mimma dari dunia harta tuhibbuna kang panjenengan seneng kabeh. Syukur-syukur bojo iki sedekah diinfake lihat ora dikekne wong ngono gak nyanyi nduk ta wis hiburan kae. Allahumma sholli iki rusak. Ya kan? Iki sudah kerusakan merajalela tanpa sadar. Jare aurate wong wadon termasuk adalah suara merdune. Kira-kira nek digawake sing muni iki jek enom, perasaane sampean piye Mas Dukiman? Aja menawa dia. Kang Sulam piye perasaane? Manggone ngarep dhewe minangka dadi kiai. Rebanane top, penjringane musike jos, vokale mengkilat. Suarane sahdu medu ngluwi suarane sahri nalika mulik-mulik. Ya Nabi. Wis pikiran iki ilang kabeh konslet. Quran hadis dalil sing ati nggon panggung iki mau ilang kabeh. Karena apa? Karena bibirnya nampak merah delima. Iya kan? Pipine lir umpamane kaya jambu mete. Mripate bening ngangeni. Nek ra nyawang get kira-kira menuki patut ora menjadi ashabul jannah. Sohibul jannah. Ora matuk, Bos. Iki wong wedok-wedok kabeh-kabeh pengen ngarep kabeh wong lanang kuwi kono iso sak mbah-mbah. Silahkan jauh ya, ayo dirubah. Terutama dimulai dari diri kita, keluarga, lingkungan saudara-saudara kita. Diingate, nek rung gelem nampa pitedah nasihat berarti atine masalah. Wis, Al-Fatihah.